Ngono kuwi saiki ning ya perlu anu sing jenenge nuwun sewu kagem dumateng para pamirsa, para sesepuh adi sepuh ing Ngelo, ing Jendi, Silogiri. Dados ngeten, Bu Kesi menika lak guru tembang utawi guru sinden wonten isi Surakarta. Dados memanfaatkan tegese secara ilmu niki murid-murid ini pancen dijak golek pengalaman pentas teng jaba. Sinden kaya Mbak Laras niku lek teng kampus. Walah gending apa dipangan niku jan-jane. Nek teng mriki grogi merga mental niku wau dereng kulino. Oh gambir sawit dipangan. Lho. Cucur bawuk dipangan. Lho. Lho, uler kambang dipangan. IPA dipangan, IPS dipangan, IP-ne dipangan kok. Kowe jurusanmu angel ditebak to kowe iki? Ora. Ngono kuwi mila nyuwun pangapunten dadi anak-anak iki para mahasiswa pancen diajari pentas teng mriki dadi upama enten klentune nyuwun pangapunten ning Bu Kesi upamane kleru ora wan nyeneni mergo bocah-bocah niki ora njaluk bayaran. Lho. Wah, wandal lah semak plowerok ngono. Yo, bae kelakuane kaya ngono aku nek dimanfaatke to. Layak aku dijak ning ndi-ndi jajakne. Lah arepe diplekoto kaya Romusa iki. Wah mboten ngoten niku. Lah Bu Kesi paring dawuh Bu Kesi ya tentang ilmu sinden. Ternyata dadi waranggana niku mboten gampang. Leres nggih Bu Kesi Raharjo. Nggih, Pak. Nggih, Pak Dalang. Nggih. Dados waranggana menika gampang-gampang angel. Lah kuwi. Nggih. Jadi yen pun ketemu dalane ngoten satosipun gampil. Ning yen dereng ketemu teorine niku nggih angel Pak Dalang. Contonipun kuwi sak langgam Sri Huning niki mau jane pun populer nggih teng masyarakat. Ning tepatnya seperti apa niku kudu digoleki tenanan. Detaile niku pripun cengkoke niku enten saestu. Nah niku lek gelem mempersudi, gelem napa nggih nyinaoni kanthi tenanan niku kecekel niku mengke. Benten kalih ingkang jenengan ngendikaaken yen teng sekolahan pancen kerawitan menika gambir sawit ngoten niku pun lancar mboten masalah. Ning hal-hal yang berkaitan dengan napa nggih sindinan umum teng panggung wayang niku angel kados pados luwese gending srepek ayak-ayak niku paling angel malahan. Soale sindenane pematut beda kalih kethuk loro kerep ladrang kan sindenane pun enten pathokane. Pematut. Pematut iki apa ora sing duwe channel DG kae? DG kae lho, DG channel. Oh, Pak Putut nika dalang. Pak Putut ora sing nek bokong tut kuwi. Oh, niku kentut. Wah, mboten ampun digagas Bagong niki omongan serius kok nggih. Yen bentene Bu Kesi antarane penyanyi kali sinden. Nah, iki bedane apa penyanyi kali sinden? Benten Pak Dalang. Sinden menika kan sebuah istilah untuk menyebut napa nggih? Suara perempuan atau wanita ingkang ngiringi gamelan, nggih to? Dadi sinden menika mligi ing karawitan utawi gamelan. Ning menawi penyanyi menika kan wonten ing musik diatonis, dados spesifik utawi khusus ngoten Pak Dalang. Tergending-gending ingkang dipun ungelaken antaranipun pesinden kalih penyanyi benten. Yen pesinden inggih menika mligi gending-gending ingkang garap karawitan, ngoten to? Ngoten. Ning saiki lak cawuh antarane gending apa jenenge karawitan karo sing ditembangke penyanyi. Kaya Lungiting Asmara iki ning karawitan ya iso. Ning campursari iso. Saged. Jaranan iso. Kaya ngono kuwi. Lalu wis gamelan wonten mriku. Dados gamelan menika saged mewadahi hampir semua jenis musik. Lek mboten percaya musik diatonis dipun adopsi ing garap gamelan. Wah, bab jos. Oh, lek mboten percaya jenengan ungelaken gending napa nika? Feeling of Love, Sawan Kamahina. Ini kan diatonis India. Gamelan masuk. Penyanyine rasa enten iki penyanyine. Taslimah niki. Mas Taslim mau tambah mah ya Taslim karo Endang jene Laras. Lah kae sun sing suwe kae ya iso. Nino no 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 ne. Ha iya iso. Nenen no no na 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 no ngono kae iya. Terus benten nggih Pak Dalang antaranipun penyanyi kalih pesinden menika benten. Yen sinden pengertian sinden dari kata sinden napa? Sinden menika saking tembung dasaripun pasindian. Ngoten. Yang artinya ingkang tegesipun
ingkang lagokaken, ingkang nembangaken. Oh. Napa ingkang dipun tembangaken, Nggih. dipun lagokaken inggih menika sindiran-sindiran babakan kehidupan. Ngoten. Dados sinden menika tak ubahnya seperti seorang dalang sebenarnya Pak Dalang. Lek dalang kan lewat sastra-sastranya. Nggih to? Menawi sinden lewat sastra tembang. Iya. Ngoten niku. Dalang sok-sok ya liwat sinden barang. Napane niku? Tegese aku pamane ngetokke ciptaning sesindene nembang nggih mau dieng man berarti liwat sinden sik baru masuk ke sabet wayang. Betul. Memang antara sinden kalih dalang menika harus ada koneksi hati. Kudu klik ngono. Ayo, klik terus nyetrum. Pak? Ayo. Ya nyetrum rasa dalam arti berkesenian Pak Dalang. Pramila non? Kuwi sinden. Terus saiki yen waranggana utawa wara anggana. Wara saking tembung wara lan anggana. Wara menika pun ngarani saged dipun wastani swara utawi wong wedok, anggana menika ijen. Yen biyen menika berarti sinden menika ijen. Ing antaraning penabuh gamelan pirang-pirang niku namung ijen. Siji. Ngoten inggih. Ya, yen widuwati. Widu menika ingkang sugih, wati menika kaendahan. Wong wadon ingkang sugih kaendahan ing babakan swara. Oh, wati sugih nggih. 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 Terus lek ana tembung ledek. Lah dalah. Lho iki kudu dibahas lho iki. Nah, biasane lek nang desa-desa no kuwi lho ledeke teko. Mongko umume ledeke munyuk lho. Ayo kuwi misal. Yo. Nggih, mboten namung teng desa tok. Istilah ledek menika nggih umum wonten ing kampus, ugi umum wonten ing kraton. Pancen istilah lain utawi jenenge liyane sinden niku kathah Bapak Ibu. Enten sing nyebut waranggana, swarawati, widuwati, juru pangelik lan taledek. Nah niku diteledek nika ugi salah sawijining sebutan kangge pesinden. Sebab nopo? Sinden menika ledek menika sejatosipun enten sejarahe Pak Dalang. Wah, iki. Ketoke lek critakne nganti subuh ora? Mboten mamang sak menit. Oh iya, Nalika wonten ing Kraton Solo, enten abdi dalem kraton ingkang nami Nimas Taledek. Di Teledek niku jenenge wong wedok. Abdi dalem Teledek niku pinter mbeksa lan pinter ugi nembang. Dadi Teledek menika abdi dalem ingkang pinter joget lan ugi pinter nembang. Mula yen enten sinden joget menika utawi ngadeg terus mbeksa niku dipun wastani ledek ugi saged. Mboten napa-napa. Lan menika mboten tabu, mboten awon. Kula mboten masalah kok diarani teledek. Ngoten niku. Ayo, kowe lho Ngoten Pak Dalang. dikomentari karo bapake lho. Pancen yo dus yo pinter no. Maca Pak, maca sinau Pak, sinau. Ayo, pancen ya gunane sinawi ana kono iki mula ya jaman saiki beda karo mbiyen. Lek saiki nun sewu. Mbiyen ya apik, ya mbiyen ya becik. Ning saiki rata-rata waranggana ki orang-orang terpelajar. Lha iki mahasiswa kabeh sarjana seni ya ana, magister seni ya ana, klebu sing kepareng nabu ana mburi ya sarjana, mahasiswa, ana sing dosen barang komplit. Mula ya yen ngene iki lak ya awete percaya, tegese percaya diri lamun to bakale iki budaya Jawa bakale ngrembaka mergo isih akeh generasi yang peduli terhadap seni. Iya. Saya-saya wonten ing laladan Ngelo mriki Mas Gareng. Wah, menika luar biasa. Awit menapa bareng kula sinau niku sing jenenge persatuan dan kesatuan utawa Bhinneka Tunggal Ika niku jebul kuncine mapan ana ing Karang Padesan kados wonten dusun Ngelo ngeten iki. Niku saestu. Wis to, mbok sing ning nduran, sing ngaku dadi wakile para kawula, wakile rakyat ning dhuwur do geger. Nek anggere masyarakat Ngelo do rukun kabeh, ya inilah Indonesia yang kuat dan sakti, ya iki. Ngono kuwi. Nggih, ngoten niku. Tur ya aku iso mbuktekke tenan kok, Truk. Ora mung persatuan dan kesatuan, ora mung kerukunan sing dijaga, ning piyayi kene temenanan. Piyayi budaya sangat menghormati, sangat mengapresiasi terhadap seni. Apa ya? Mergo nuwun sewu sok-sok ning beda papan ki ya, anggere wayangan bar limbukan, penontone ruwesik kari kursi tok. Ya paling gore nek wong loro edan, karo sitoke mendem. Ayo munggah panggung. Ayo ngono kuwi. Ayo ning kene luar biasa ngatasi iki nganti meh jam 2 parandene para sutresna budaya tasih kathah ingkang kepareng nenggani. Mongko awake dhewe lagi pertama sowan mrene. Ora perkara dalange apik lemayang, lakone becik, sindene cantik utawa pengrawite hebat.
namun penonton nganti yaine sik akeh. Ini adalah kepedulian penonton Wonogiri terhadap kelestarian wayang. Itulah Selogiri yang tercinta. Wah iya, Ya saiki ngaturke sing mirasa meneh. Ayo mumpung iki nggon alusan truk piyai kene iki kersa yen dicaosi alus-alusan. Upamane mengenang ya kuwi sang maestro Ki Mantep Sudarsono. Oh iya, Pak Mantep mbiyen duwe waranggana andalan ya kuwi Suwargi Buwarni saka Boyolali. Ya. Lah awake dhewe duwe andalan sing mirip karo Buwarni ya kuwi Mbak Lia Sundari. Wah iya, Aja dipirsani piyayine. Ya. Piyayine ya apik. Apik. Ning luwih apik meneh suarane. Ya, karyane Pak Mantep apa upamane. Kae ngaturake ya kuwi ngenteni kae. Ngenteni. Wah iya, ben diaturake Mbak Lia karo nuwun sewu karo adik-adik padha nggatekake. Oh, carane meresapi langgam kaya ngene iki, meresapi gending kaya ngene iki. Ha ya, Nah. Coba diaturake. Dawanipun Sobi kakung mawon riyin. Nah, monggo Mas. Mas Taslim nggih, Mas. Wah, nggih. Sandi asmanipun Ki Mantep Sudarsono Suwargi. Ha ya, Monggo, Mas. Mana yen ke taman buyong tepung wong kang ayu kuning susah lamun den lekno darmane dahsu manding nanu sanadyan hamung sedhela nambani seming ati nggih matur nuwun Raka Mas Taslim. Monggo Mbak Lia Sundari. Ya Mbak Kenes ya. Ya iki liyane nggatekke iki. Ayo, mangga. Aku ngenteni tekamu ayat ngenteni
matur sembah nuwun. Mas Gareng piye, Truk? Piyayi menika menawi sampun sedo ing bab kadonyan sedaya sampun pedhot. Heeh. Dening tasih saged sambung menika namung 3 perkawis. 1 amal sing soleh, angka 2 nenggih ilmu yang bermanfaat, angka 3 dungane anak lanang sing soleh. Ngono. Nggih. Amal tegese kebecikan sing ditandur nalika ana ing marcapada, upamane nalika sugenge kersa mbangun papan panembah, papan ngibadah, pondok pesantren lan papan-papan ingkang kangge kebutuhane bebrayan agung manfaat kangge wong akeh. Upamane piyayine kok wis sedo iki mengko ganjarane isih mili. Angka 2 ilmu yang bermanfaat. Upamane kaya Pak Demantep Sudarsono, karyane sangat luar biasa kaya iki mau ngenteni iki mau. Nadyanto sing yasa tembang iki wis seda ning gandeng tembange isih dilantunkan dilestarikan kangge srana golek dhuwit lan uga ngibarake budaya iki mengko insyaallah ya ganjarane tetep ditampa sing mapan ana kasuwargan oleh Mbah Mantep. Ngono kuwi. Nggih, ngono kuwi. Angka 3 dongane anak lanang sing soleh. Protes aku. Lalu upamane ora duwe anak piye? Oh, mongko karo Gusti Allah dikodratke ora duwe anak ning wedok kabeh. Piye ya ora lara ati ngono e. Lho ngono dinalar terus. Kosek. Sing jenenge dongane anak lanang sing soleh iki jembar tebane. Anak lanang iki imam, ya. Imami tegese ngantuk. Ora. Imami tegese piyayi sing wis mumpuni iso mimpin karo hawa napsune lho. Nah, kuwi. Dadi ora kudu anake dhewe, kaya nun sewu Gus Dur kae ya. Nadyan panjenengane kae wis seda, ning para anak-anak generasi penerus ya, sing kepareng ndongaake ana makame Gus Dur. Kae klebu anak lanang sing soleh. Dadi ora kudu anake dhewe, nanging para-para generasi penerus sing lahir batin ndongaake Gus Dur, kuwi mujudake anak lanang sing soleh. Ngono kuwi. Ngono ya, Truk. Nggih, ngoten niku. Mula ya yen carane saleh ya nindakake perintah ngedohi cegah. Ya sak bisa-bisa kados ngoten niku Mas Gareng. Wah, jan nggih. Matur sembah nuwun. Ya, iki mau ana WA dawuh saka Mas Dani lho. Ha apa? Nggih. Mumpung larase isih pelok iki. Ha. Iki Mas Dani kepareng paring dawuh. Nah, menika dipun replay. Replay ya bener nggih. Le, mbok aku tok suwunke lagu saking Bu Endang Hadiningsih Samino. Kanthi atur mugi masyarakat dusun Ngelo tansah pinaringan keselamatan, katentreman lan bagya mulya. Amin. Lagu Lungiting Asmara. Iki panyuwunipun Bulik Dalem pas gara-gara nggih. Kowe nggih sendika dawuh Mas Dani ngestakaken dawuh. Ayo. Ah, iki genah iki Mbak Tutik iki sing pas iki. Ah, ya, tetep.